Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mayyahdihillahu fala mudhillalah wa mayyudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu la yaumiddin amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim ulama ingkang tansah kula hormati, para sepuh pinesepuh ingkang dahat kinurmatan, para tamu undangan, ugi pejabat pemerintah saking sipil lan militer, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirut ingkang minulya, minangka perwakaning atur, sumangga kita tansah ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring hidayah saha inayahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya katitik ing wekdal punika kita taksih kaparingan iman saha Islam ngantos saged hadir wonten majelis mriki sak perlu kanthi wilujeng boten kirang punapa. Salajengipun selawat saha salam mugi tansah konjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi panyadong kita sedaya angsal syafaatipun benjang wonten ing yaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rawuh ingkang kula mulyakaken, kula minangkani saking panitia ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinaraan. Mugi-mugi rawuh panjenengan dados tali silaturahim antawisipun kula sedaya ingkang sakmangke dipun janji dening Allah Subhanahu wa taala dados sebabipun jembare rezeki lan panjang yuswa kita. Amin. Ugi segenap panitia ngaturaken matur nuwun dumateng sedaya lapisan masyarakat ingkang sampun paring pambiyantu arupi materi, tenaga lan lintunipun. Saking panitia boten saged piwales anamung iringan doa, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring piwales kanthi langkung sae. Amin. Saklajengipun boten kesupen saking panitia nyuwun gunging pangapunten ingkang kathah atas sedaya kekirangan awit saking paring suguhan palungguhan saha sanesipun. Para hadirin, para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing mriki kula ingkang kajibah minangkani pranata acara badhe ngaturaken resaci ing adicara mengeti acara ingkang sepindah pembikaan kaping kalih wawasan ayat suci Al-Qur'an, adicara kaping tiga atur pambagyo, adicara kaping sekawan maidatul hasanah, lan adicara pamungkas nun inggih doa penutup. Mekaten kalau reraci ing adicara wonten wekdal punika, sumangga kita wiwiti adicara menika kanthi wawasan umul kitab Al-Fatihah. Mugi-mugi kanthi wawasan Al-Fatihah menika adicara pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala lan saged lumampah kanthi lancar. Amin. Kalajengaken adicara angka kalih nun inggih wawasan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kawaos dening panjenenganipun Ustadz
wekdal saha panggenan kula sumanggahaken. Matur nuwun kula utaraken mugi-mugi kanthi wausan ayat suci kala wau ndadosaken kandelipun iman saha takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Adicara saklajengipun inggih punika atur pambagyo utawi sambutan-sambutan. Sambutan ingkang sepindah minangkaning ketua panitia ingkang badhe dipun aturaken dening Bapak. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan dipun sumanggahaken. Matur nuwun kula aturaken sambutan saklajengipun badhe dipun aturaken dening Bapak. Minangkaning ketua takmir masjid dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan dipun sumanggahaken. Matur nuwun kula aturaken. Para hadirin ingkang kinurmatan, adicara ingkang kaping 3 inggih menika adicara inti mauidhoh hasanah ingkang badhe dipun medal sabda dening panjenenganipun Al Mukarrom Bapak. Wekdal miwah panginan kula sumanggahaken. Matur nuwun kula aturaken mugi-mugi kanthi uraian mauidhoh hasanah kala wau kita saged mendhet manfaat lan hikmah kangge ningkataken iman takwa lan ibadah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin ingkang kinurmatan, adicara ingkang pamungkas inggih menika doa penutup ingkang badhe dipun selirani panjenenganipun Bapak. Ananging saderengipun kula minangkani pranoto acara saking awal dumugi akhir anggenipun kula matur kathah pinta-kentu kirang trap silaing tembung lan pola nyuwun agunge samudra pangaksami. Husana kula pungkasi akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak wekdal saha panginan kula sumanggahaken.